jebol diapakne iki Mas Kentet. Jalan-jalanan bareng ini kita. Lah iya, jebol dadi. Mas Percet. Yo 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 yo. Pak. Ngeter iki kula nolak usaha Percet. Dadi-dadi tenan ya sahabat ya. Bisa-bisa mboten usah njaluk jalanan nggih. Iki saestu nek Percet ngeten iki. Jenenge kula pun sedih. Jaluk apa? Orang ngerti. Sing rawuh ngene kuwi Pak Kami tuwa karo Mbak Lura. Ya. Jaluk piye Mbak Lura rene? Apa bahasane? Genahno. Duwe. Ya. Mamano Mbah jenengan mriki lho Mbah. Duwe. Luwe. Duwe. Apa duwe? Ya, Mbah duwe. Ora ni wis tole kowe bali oh ya. Duit. Kembali ora kene gak dikai mesti mulih ki anu apa kok. Panas Pak, panas. Panas ta. Sumuk ya. Wis gampang le sumuk. Cuk kenale. Nyapa? Cuk. Kae sambekan lho ayumu. Jangkrik. Lah wong kancane kok dadi bahasa wis dadi kok koyo didekep rasa mbekan. Lah urung mari dadi awakmu wis dadi kok awake dhewe mari bahasa. Heh. Ati-ati Mas. Iki ngono wajahe wis genah. Iki kabotan rat iki wae dalange aja dikewe dolanan. Ngono lho mangsamu. Iki lho dolan. Rupane lho. Jangkrik tiba aku joget sing apik. Lah kok Doraemon kok. Doraemon. Lah nyuwun sewu lah Mas Percel, sampean tak katon bagus lho ngagem niku saestu. Lah enggak gawe. Oh, bener. Lah irung-irungmu cil tenan bareng nganggo ngono anu. Ya saya mekrok. Iya, ndak masalah aku ndak masalah. Beh, lek iso iki paling anu paling tuwe dalang biyen ngene iki paling besok. Iso nuwoneng bathuke. Monggo, Mbak. Enjing.